Hadirin hadirat ingkang dimulyakaken oleh Allah, bulan niki bulan ingkang sangat spesial untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena tanggal 17 Rejab wingi niku kula panjenengan sedaya syukur dumateng Allah dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti di Isra Mi'rajaken oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Isra Mi'rajaken oleh Allah setahun saderenge berangkat hijrah dumateng Madinah. Dan Rasulullah SAW di dalam salah satu ceramah Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, beliau menyatakan bahwa Isra wal Mi'rajnya Rasulullah SAW niku mesti dengan roh dan jasad sallallahu alaihi Muhammad, kemuliaan Kanjeng Nabi, mukjizat Rasulullah SAW, sehingga bukti bahwa Kanjeng Nabi niku tidak bermimpi untuk Isra wal Mi'raj adalah ketika esoknya Rasulullah ndugi, tiang kafir niku sedaya gak gelem trimo. Sedaya ngamuk nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Kamu bohong wahai Nabi Muhammad. Gak mungkin panjenengan teko kene nang Masjidil Aqsa nang langit balik hanya sekejap saking dalu. Gak mungkin panjenengan ini bohong." Mengatakan dengan roh dan jasadnya. Seandainya Nabi Muhammad mengatakan aku membengi mimpi nang Masjidil Aqsa, mereka akan langsung terima. Tapi dikatakan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki dalam kitabnya Wa huwa bil ufuqil a'la bahwa pendustaan orang kafir kepada Rasulullah itu bukti bahwa Kanjeng Nabi mengatakan saya berangkat dengan roh dan jasad saya. Mboten wonten sing ewet untuk berangkat dengan roh dan jasad. Karena Allah sampun memberi dalilnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah Subhanahu wa taala berfirman wonten surat Al-Isra ayat setunggal, Maha suci ingkang nglampahaken hambai di malam hari. Awal saking surat ini sampun dimulai dengan ucapan Maha suci yang menjalankan. Niku bukti bahwa Kanjeng Nabi mboten berangkat karepe dhewe. Tapi Allah sampun memuji dirinya sendiri, Subhanalladzi asra, Maha suci ingkang nglampahaken. Sinten sing nglampahaken? Allah Subhanahu wa taala. Nek wonten tiyang gak percaya Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj mengatakan niku gak masuk akal, niku berarti gak percaya kalian Al-Qur'an. Karena Kanjeng Nabi diberangkatkan oleh Allah dan Kanjeng Nabi tidak berangkat piyambak. Loh, Allah atas segala mampu. Allah gak ono sing repot untuk Allah. Allah niki pangeran, bukan makhluk kados kula panjenengan sedaya. Sehingga Allah ingkang sudah menyatakan di dalam surat Al-Isra, Maha suci yang menjalankan Nabi Muhammad, maksudnya sing jalanno niku Allah, bukan Nabi Muhammad berangkat dewe. Nek Allah nggak ada kerso niku mesti dadine. Setunggal kemuliaan ingkang diangsali oleh Rasulullah ketika Isra wal Mi'raj, hadirin, dilampahaken oleh Allah sampai wonten Masjidil Aqsa. Kemudian sampai lebeti Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi niku kepanggih dengan semua anbiya wal mursalin ingkang dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk jasad. Mereka berjasad dibalikno jasati oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi makmumnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi melebet Masjidil Aqsa, salat di mburine Kanjeng Nabi, sedaya nabi lan rasul ingkang diutus oleh Allah, wa antal imamu, dan kamu jadi nabi imamnya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ndugi terakhir. Kanjeng Nabi niku yatim mulai 3 sasi, wonten wedaran sampun yatim. Kanjeng Nabi niku ummi, gak iso baca, gak iso nulis. Kanjeng Nabi ditinggal ibuke umur 6 tahun, tapi Kanjeng Nabi Habibullah. Kanjeng Nabi kekasihnya Allah, diangkat oleh Allah magome, tidak ada satu makhluk pun ingkang nyedeki magome Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu satu pendeklarasian magom oleh Allah wonten lebeti Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi dadi imame nabi-nabi sedaya ingkang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, dan niku nabi kula panjenengan sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sak mantune saking Masjidil Aqsa Kanjeng Nabi diangkat oleh Allah. Kisah niki insyaallah kula panjenengan sedaya sampun kathah kepireng. Cuma ingkang kula panjenengan sedaya renungkan dalu menika adalah hikmah. Allah Subhanahu wa taala mempersilahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk masuk, untuk melebet dumateng Sidratil Muntaha, ketemu Allah Subhanahu wa taala. Itulah satu-satunya saat di mana seorang khalik ketemu sama makhluk. Gini ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika ketemu kalian Allah,
Niki supados panjenengan, supados kita niki nggak ada pemikiran tentang betapa sayangi Kanjeng Nabi dumateng kula panjenengan sedaya. Biasanya tiang niku nek ketemu mbek pejabat, biasanya tiang niku nek ketemu mbek wong gede, biasanya tiang niku nek ketemu mbek wong terkenal, niku lali mbek koncone, biasanya ngoten. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad mboten kados ngoten. Nabi Muhammad kudu ketemu pejabat niki hadirin. Nabi Muhammad bukan ketemu rojo iki. Nabi Muhammad ketemu Allah. Allah urut salam, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin, dan dumateng hamba panjenengan ingkang soleh ya Allah. Mangkane dadi sing soleh cek oleh dungane Kanjeng Nabi wonten Sidratul Muntaha. Sing soleh dari umatnya Rasulullah dan dari semua umat didongakno mbek Kanjeng Nabi ketika ketemu Allah langsung. Rasulullah mboten supi dumateng kula panjenengan sedaya. Tapi kula panjenengan sing akeh lali nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mboten supe wayahe ketemu di tempat yang seperti itu mulianya. Rasulullah tetap ndongakno kula panjenengan sedaya hadirin hadirat. Wa ala ibadillahi sholihin. Untunge umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angsal donga ingkang mboten wonten donga sing didongakno kepada Allah di tempat seperti itu oleh seorang makhluk yang semulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki nikmat ingkang sangat agung dumateng kula panjenengan sedaya dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku manfaat ingkang nomor, hikmah ingkang nomor kali. Hikmah ingkang nomor 3, Allah Subhanahu wa taala ingkang nyipta langit, ingkang nyipta bumi, ingkang nyipta surga, ingkang nyipta neraka, ingkang nyipta bengi, ingkang nyipta awan, ingkang nyipta lanang, ingkang nyipta jaler, estri, sedaya sing nyiptakno Allah Subhanahu wa taala. Sing mulk kekuasaannya Allah niku mboten wonten sing nandingi. Niku memberi coro, maringi coro umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk senantiasa nyambung nang Allah Subhanahu wa taala. Diparingi coro kalian Allah sedina ping 5. Dan syariat ini tidak diberi perantara oleh Allah Subhanahu wa taala kados perintah-perintah ingkang lintu. Biasanya selalu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi untuk sholat niki Allah ngedepaken langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking mulyane perintah sholat 5 waktu sedina. Dengan sholat 5 waktu kula panjenengan sedaya niki terus nyambung nang Allah. Lho seakan Allah sing butuh nang kula panjenengan sedaya. Padahal mboten, Allah mboten butuh teng sinten-sinten. Kula panjenengan sedaya sing butuh kalian Allah. Makane nek salah apapun ojo salah mboten salat hadirin hadirat. Istri anak teng griya ojo sampai mboten salat. Iku tanggung jawab sing jaler-jaler sing ganteng-ganteng niki. Bapak-bapak niki tanggung jawab, ibuke, bojone, adike wedok, anake niku tanggung jawab kula panjenengan sedaya. Senengno Rasulullah dengan jaga salat 5 waktu teng griya kula panjenengan sedaya. Niku hikmah ingkang nomor sekawan. Ingkang nomor gangsal hikmah ingkang luar biasa ingkang kula panjenengan sedaya entosi mangke wonten akhirat. Kanjeng Nabi sampun dikelilingkan oleh Allah wontene surga, wontene neraka, wontene hisab, wontene sirat, wontene mizan, wontene mahsyar. Kanjeng Nabi wis dikenalno sedaya dengan kahanan-kahanan niku. Mangke wayahe teko kiamat, nabi-nabi sing lintu niku ketika ditedi syafaat, mereka akan mengatakan nafsi nafsi, aku tak ngurus awakku dhewe. Nek njaluk bantuan, ojo njaluk bantuan nang aku saat ini karena Allah Subhanahu wa taala murka yang saya tidak pernah tahu. Murkanya Allah lebih dahsyat dari saat seperti ini. Hari kiamat. Nek panjenengan jaluk tolong, jaluk nang Nabi Nuh niku terusin Nabi Adam. Kabeh nang Nabi Nuh jaluk tolong, Nabi Nuh jawab sama. Nang Nabi Ibrahim jawabane padha. Nang Nabi Musa, nang Nabi Isa, nang nabi-nabi sedaya. Terakhir Nabi Isa alaihi salam mengatakan, "Coba kamu minta tolong ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ketika Rasulullah diparani, Rasulullah menjawabkan, "Na'am, analah, yo aku sing iso maringi awakmu syafaat." Alhamdulillah. Di antara kemampuan Rasulullah, tenangnya Rasulullah saat itu menghadapi gegap gempitanya kiamat adalah karena
tanggal malam 27 Rejab Kanjeng Nabi wis dikenalno ambek kahanan niku sedaya sehingga Kanjeng Nabi mboten kaget kados kageti para anbiya wal mursalin ingkang lintu. Rasulullah ketika para anbiya wal mursalin mengatakan nafsi-nafsi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sujud njalukno kula panjenengan sedaya. Kula panjenengan sedaya sing arep kurangi niki kalian Kanjeng Nabi disujud. Sujud untuk njalukno kula panjenengan sedaya iki slamet. Sing didongakno iku sing saleh-saleh mawon ta? Mboten. Sing didongakno niku sing bolote ngethel-ngethel niku. Sing dosane akeh iku tambah sing digoleki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mlebu surga niku carane 3. Lewat bi ghairi hisab, mugi-mugi Allah maja'alna minhum. Ana sing nomor 2 kalian rahmate Allah. Niki sing terakhir zalimun li nafsih niki bakal insyaallah angsal syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga umat Nabi Muhammad umure sekedhik gak tapi dawa umure, amale ya gak tapi kuat kados umat-umat ingkang lintu, tapi mlebu surga paling akeh. Napa niku karena kemampuan kula panjenengan sedaya? Mboten, niku karena Nabi Muhammad bin Abdillah khairu khalqillah kullihim sallallahu alaihi wasallam. Telah datang nabi kepada kalian dari jenis kalian yang sedih ketika kalian sedih. Yang sifatnya njogo nang panjenengan sedaya, ojo ana siji ya. Pokoknya umat Kanjeng Nabi ku harisun alaikum jaga dumateng kula panjenengan sedaya bil mukminina na wong mukmin raufun rahim kasih sayang pilu cinta welas nang kula panjenengan sedaya. Kari kula panjenengan sedaya sing napa nang Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi nuwun sewu mawon sedaya kathah sing cinta, bahkan pelepah korma sing ditinggal oleh Rasulullah dadi mimbar pun nangis ketika ditinggal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya apa carane Rasulullah supados cinta nang kula panjenengan sedaya. Nek kula panjenengan sedaya cinta nang Kanjeng Nabi harus, tapi sing perlu diperhatosaken ya apa Rasulullah cinta nang aku. Di antaranya nggih monggo salat 5 waktu. Angkane salah apa? Ojo salah ninggal salat 5 waktu. Asal salate sesuai syarat, sesuai rukun, adabe, sunnahe monggo diperhatosaken. Ojo salat mari teko Tegal, waduh kelambine mbek mambu matahari. Allahu Akbar, lho ngene iki kebacut niki jenenge. Nek wayahe metu kondangan, aduh batik sing paling apik sing digawe lah ngoten. Tapi wayahe ketemu Allah kelambi semi beda. Nggih, Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail niku tumbas rasukan apik-apik tok. Tapi nek wayahe metu nang embong kelambine sing elek. Ditangleti kalian para sahabat nih, teng tarim niki. Ditangleti Habib panjenengan niki kok nek metu nang embong kelambine elek-elek panjenengan nek tumbas kain niku mesti sing apik. Oh, kelambiku sing apik gawe kok bengi aku nek berdua dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata gawe sembarangan, aku nek salat kelambiku apik, tapi nek wayahe metu nang wong kelambiku biasa. Gak waliane, nek metu tahlilan apik, nek metu maulutan bois. Tapi wayahe ndek omah gak ana sing delok. Allah sing kula panjenengan sedaya hadir teng mriki itu juga Allah ingkang wonten teng griya. Man nek kaose beda, gak kopian, celonoan sarut letuk nyingkram titik, gak apa-apa wis wong gak ana sing delok. Lho niki berarti kurang ikhlas kula panjenengan sedaya. Syarat adab dalam salat monggo diperhatosaken. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya berkati Isra wal Mi'raj, berkati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diparingi selamat fid dini wad dunya wal akhirah.